Kok sik? Sur. Sur. Robes. Arep tak nggih ndeleh iki. Ale sik. Aku arep numplekne gombal ku lho. Ale. Sur. Alah. Metu ah. Sur. Engko lek tak tumplek iki lho. Mardi nggih ndeleh iki kok. Indah mrono. Kapan mlebu, Mang? Lha iki mang to, mak cungklik ngono. Kene ya stokne ya. Lha gawe ning ngene iki to terahno. Nek aku setrika. Arep muro, Sur. Piye, Sur? Sur. Sur. Piye kok ngono kuwi ceritane? Konsepmu piye? Sur, konsepmu piye? Nah, pinter. Wes. Eneng proyekmu ro. Dikira dolanan piye kuwi? Kok kira dolanan apa piye? Sur. Sur. Proyek masak lah. Jebol kowe kok siswi. Nang ae proyeke iki. No.